Yo sik. Rene ono apa? Mbah dikongkon dolan marang omahe ku lho, dikongkon ngurmati bapak. Ya ora apa-apa le, rumati le. Lah kok dengaren kowe ngulahi aku ngurmati bapak, biasane kok gak oleh. Ya iki oleh, Dik. Oleh. Dengaren. Piye, Mas? Tak jak dolan ning omahku karo bojonem. Nggih, purun. Soale bapake lara iki. Nggih, nggih. Nggih. Ya wis. Biasa akeh kakak ndipek.